Miyasipun nginggil iki. Oh, cekap wonten mriki Gusti ampun tebi-tebi nggih. Sepisan malih kula dherekaken mrikanipun para sedherek ingkang kapiji kinento hanampi rawuhipun Baryagung calon kadang pisan kinasih kang mijil saking laladan Ngablak Celuwak Pati. Sepisan malih kula dherekaken sang yaning para kadang among tamu Mewa iki kadang sinuman siapa diri sawiga ing gati kinento hanampi rawuhipun Baryagung kang mijil saking laladan Ngablak Celuwak. Sepisan malih para-para kang kapiji kula dherekaken siyaga. Parandene kang badhe anindakaken lum tinampi sawung ki kula dherekaken sawega. Sinartan kadang sinoman anata wujuding titian mobil samudayanipun sampun samapta kepareng asung sasmita kinen giya lumaksana tumuju wonten ing sasana pahargyan. Warsanipun para bapak para sedherek kang kapiji anata wujuding mobil bebilih samudayanipun sampun siyaga keparengta sismati mrikanipun kanthi andhap asoring budi asung sasmita kinen Baryagung kang mijil saking Ngablak kepareng kinaturan rawuh kanthi lumaksana permati.
Sangyaning para kadang minulya tinon saking Mandawa Gatra Agung panipun Ibu Vita Suryaningsih Engri kalenggan enjang menika kawis tinggal sampun siyaga prapta ing gati kadhemenika pun pangarsani pinesepuh kapiji kinenta lumaksana kanthi jajar mardika arsa kadheraken lumebet wonten ing sasana pahargyan mirunggan Nuwun kula nuwun. Hamung hangaturaken kawilujengan menggah rawuhipun Baryagung calon kadang pisan kinasih. Gatra Agung Ibu Vita Suryaningsih. Ingkang wijil saking laladan dusun Ngablak. Wewengkon Kecamatan Celok Kabupaten Pati Bumi Minatani. Wilujeng rawuhipun wonten ing laladan Gulang Punggi. Wewengkon Kecamatan Gununggal Kabupaten Pati Bumi Minatani. Kanthi suka rahayu. Kanthi suka mardika ingkang hamengkugati Bapa Jasmin Dala Ibu Sri Setiarsih. Amung hangaturaken kawilujengan menggah rawuhipun handika sedaya nderekaken giya lumaksana tumuju wonten ing wiwaraning sasana pahargyan ingkang sampun kepareng tinambi dening sang yaning para kadang among tamu mirganipun kang piniji dening kang hamengkugati Bapa Jasmin Dala Ibu Sri Setiarsih. Lumantar kadang sentana kadang kadian mewah pamong mitra. Kenen prasaja hanampi rawuhipun Gatra Agung calon kadang pisan. Sinartan panjenenganipun kadang pramu sajiya pramulati kadang sinoman kan kapiji mekaten ugi kanthi gupuh kang prasaja hanambi ajawat asta sowang-sowang murih ganya lumebet ing wiwaraning sasana pahargyan tansah winantu ing suka basuki kang utama minulya. Sang saya caket banya lumaksana Baryagung calon kadang pisan ingkang miyos margi nginggil jubuh kalian adat widi widana ngajawi kang kepareng katindakaken lung tinampi wujuding sawung ugi katindakaken dening sesepuh pinesepuh mirunggan kepareng jumeneng jajar sandhaping gapura wewangunan sang yaning para kadang among tamu kinen hanampi rawuhipun Gatra Agung kang wijil saking laladan Ngablak Celuak. Dipun pangarsani dening panipun Bapa Suyono
hangandi calon sirat pojori sang temanten kakung tinampi dening kang hamenggugati Bapa Jasmin dalah Ibu Setiarsih kapapanaken wonten ing sasana abdu nikah. Baryoga kang mijil saking lalat dan ngablak menika cinandra pendaning sela blekiti sampun wistan wujuding sela watu paradene blekiti wistan menika wujuding semut lampaira baraja agung kang mijil saking ngablak celuwak pindaning sela blekiti kawis tinggal pindaning semut kang lumampah ing sanginggiling sela ya sanduwuring watu satemah jejel ril datan ana pedhote ing salajengipun wonten ngasanipun para-para ingkang sampun kepareng badhe anindakaken laksita cara abdu nikah santawir nyembar godhong kara sabar sawetara sinartan hang rantu kadang pramusaji nggonya hanambi wujuding sanggan saking Baryagung kadang pisan kinasih wujuding sanggan dipun caosaken wonten ngasaning kadang sinoman kapapanaken wonten ing ngajenging wisma pahargyan sasampunipun handika hanyaosaken wujuding sanggan Gotra kang mijil saking ngablak celuwak klodheraken tumuju wonten ing sasana piniji wonten ing ngajenging wisma pahargyan kinen lenggah prasojo semoga kanthi wermati klodheraken lenggah prasojo wonten ing papan kang sampun kasemaptaken mringganipun wonten ing lantai 3 Matur nuwun Bapak Ibu ingkang tasih wonten wingking monggo mangke panjenengan anggenipun badhe lumebet wonten ing wiwaraning sasana pahargyan angrantu rikalanipun kadang sinoman sampun paripurna anggenipun anata kersanipun marginipun saged katata kanthi radi wiyar ngaten nggih pangapunten Mbah Yon niki wau sampun katindakan ijab mongke wala karana maharipun dereng dumugi wonten papan mriki mila kanggek kandhek rumiyin sampun dumugi napa dereng alhamdulillah sampun menawi sampun teras kewala pun lajengaken nggih alhamdulillah menika asinipun alami sae sempribit des pundi Mbah Naib teras pun lajengaken sampun siyaga nggih Bapak Ibu sinartan panjenengan lenggah saged lenggah wonten lantai 3 nika lantai 3 ingkang ngandhap nika wau setunggal kalih margi niki gitu 3 sekawan lho malah monggo kula diraken wonten ing lantai sekawan Bapak kang mijil saking ngablak parandene tanggata palih sumanding karsa kadhiraken lenggah wonten ing ngajenging griya utawi wisma tangganipun tangginipun Bapak Jasmin ngaten nggih. Monggo Bapak kula dherekaken wonten nginggil nggih. Sinartan kadang urgen nyamaptaken samudayanipun adicara abdu nikah badhe kalajengaken. Kebareng ndongkap adicara katpiyaka kalih menika babaring khotbah nikah mewah wijiling donga abdu nikah badhe kalajengaken pangembating praja Bapak Penghulu nggih Bapak Naib dalah Simbah Mudin sawetahipun nuwun kula dherekaken.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para sepuh bini sepuh haji sepuh ingkang tansah dahaken bekten, miruganipun dumateng keluarga ageng saking Bapak Budi Subagio lan ugi Bapak Jasmin Dang Saribit, Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimatullah, wabil khusus dateng Aginal Karim Bapak Karukesra Bapak Masturi ingkang kawula hormati. Monggo sareng-sareng wonten enjang punika kita tansah takhlisun niyah ngikhlasaken niat kita sedaya saperlu nderekaken akad nikahipun Mas Ari Pasaindra dengan Mbak Septiani Devi Kirana. Semoga pernikahan mereka berdua menjadi pernikahan yang diridhoi Allah, menjadi pernikahan yang berkah, sehingga di dalam menjalani kehidupan ke depan dapat terwujud menjadi keluarga yang lestari, sejahtera, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma amin. Untuk itu mari bersama-sama kita ikuti untuk proses akad nikah pada pagi hari ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadirun, usfikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala aidan wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, tanakahu tanasalu fa inni mubahhim bikumul umama yaumal qiyamah. Wa qad hasanaihi al-mannanu biqaulihi wa ankihul ayyama minkum as-salihin. Wa hadha aqdum mubarakun maimunun wa jadima'un ala husuli khairin yakun.
إن شاء الله الذي إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون أقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم لي ولوالدي ووالدكم ولمشايخنا ومشايخكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saksi ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uswikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun wa qala aidun wa asyruhunna bil ma'ruf. Ya akhina karim Ari Fasa Indra ibn Kuntalib uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakim bil ma'ruf. Saudara Ari Fasa Indra bin Bapak Guntalib Septiani Devi Kirana binti Bapak Jasmin, saya nikahkan dengan engkau wali ayah kandungnya sendiri yaitu Bapak Jasmin yang telah berwakil kepada saya dengan mas kawin uang 1 juta rupiah dan perhiasan emas 8,5 gram yang telah kau bayar kontan. Saya terima nikah dan kawinnya Septiani Devi Kirana binti Bapak Jasmin dengan mas kawin tersebut tunai. Saksi, barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hamdan sakirin, hamdan naimin, hamdan yaqin wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa zika waladhi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tujina biham zamil ahbali wal abad wa taqudilana biham zamil hajat wa tudahiruna biham jamil syai'at wa tarfa'una biha indaka ala derajat wa tuballighuna biha ansal wiyat bijamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dhunubana ba'da idh haditana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ya Allah, berkatilah kedua mempelai ini dengan kehidupan yang penuh dengan kebahagiaan dan jadikanlah mereka keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma ya Allah, anugerahilah kedua mempelai ini dengan keturunan yang soleh solehah, yang berbakti kepadamu dan taat kepada kedua orang tuanya, serta berguna bagi agama, bangsa dan negara. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Selajengipun Gus Maningayu Septiani Devi Kirana
kepareng kakandhi tumuju wonten ing sasana abdu nikah kinento panjenengan anampi wujuding pustaka suci menika buku nikah miwah kitab Pasma Tandha asta ing pustaka pikukuing palakrama santawis kakandhi kadang kinasih kepareng jumeneng lumaksana griya sumanding jajar kaliyan garwa kinasih. Tapak Asma Tandha asta kagem dokumentasi wonten ing kantor urusan agama Kemenag Kecamatan Gunung Wungkal. Sasampunipun risang temanten sarimbit kalajengaken para seksi ingkang sawau sampun katimbalan bilih samudayanipun sampun paripurna mangke kalajengaken foto anggenipun angasta wujuding buku nikah. Mobilih Mbak Devi ngersakaken ingkang garwa maosaken janji suci nggih sumangga parantene boten nggih sumanting karsa. Kalih ngapurane Mbak Dewi. Iki nyuwun sewu, foto permintaan dengan Monggo kaparatitesaken kapundhut gambaripun saking kadang kinasih luke foto. Ugi dokumenipun badhe sinimpen wonten ing Gondes video syuting. Klip sinematik kadang kinasih Arya Cakri. Ugi tansah sinengguyung saking kadang werda kula Rena make up artis ndalawi dekor komplit pengantin kang mijil saking Perum Tayu Kulon Tayu dengan smile senyum Mas Rasa dan juga Mbak Devi. Mekaten ugi saking kadang pangembating projo Bapak Naib, Bapak Penghulu kagem dokumentasi ugi kepareng kapundhut gambaripun sawetawis. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimatullah, demikian prosesi akad nikah Mas Ari Pak Saidra dengan Mbak Septiani Dewi Kirana. Bahwasannya panjenengan berdua pada hari ini telah ditakkidkan, dikukuhkan secara pemerintah, sah secara hukum agama atau hukum nasional. Untuk itu kami atas nama petugas dari kantor urusan agama Kecamatan Gunung Wungkal dan juga petugas dari pemerintahan desa
Gulang Pongki mengucapkan terima kasih dan hanya teriring doa semoga pernikahan berdua pada hari ini menjadi pernikahan yang diridhoi Allah, pernikahan yang berkah, manfaah di dunia wal akhirah. Amin. Allahumma amin. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu matur nuwun. Bapak Ibu menika Mbak Devi anggenipun garwa kinasih badhe maosaken janji suci menika cekap wonten mengke kamar berdua ngoten mawon. Dados boten sah dipun seseni panjenengan sedaya pun pitados percaya penuh ngoten nggih. Silakan saklajengipun foto paripurna adicara abdi nikah katindakaken sinartan kadang kinasih kang mijil saking Jepara Purnama Music panjenengan cek audio rumiyin nderekaken menika to risang temanten sarimbit anggenipun badhe foto saksampunipun adicara ijab. Jenengan kadang minulya lulus Basuki Widodo adicara abdi nikah monggo katutup sarengan kanthi maos hamdalah alhamdulillah rabbil alamin. Salajengipun Rena Make Up monggo hambaratitesaken risang temanten sarimbit jumbuh kalian kawontenan katoto sawetawis. Nderekaken wilujeng konturipun Bapak Naib wilujeng hangayai gati candhaipun. Izin ya. Nggih. Salajengipun monggo kadang Purnama Music pun lajengaken cek audio rumiyin. Wabilih samudayanipun sampun sawego nembe adicara badhe katindakaken.